Ing dinten Minggu, ibu saweknya pulatar griya, boten dinyono-nyono wonten mobil parkir ing griya sisi. Wonten napa to, Mas? Oh, niki yang belakang. Oh, tindakan. Oh, niko yang Magelang. Walah, tangga enggal kok. Nggih. Walah, ya ampun, kalian, Mas. Sumurep punika, ibu manahake kangge numbasake pendatang punika jajanan dadi standarte pangan. Buahe sing seger kan bakule, buahe wah. Wah, sekarang jadi masih apa oh alah, Mas, itu Mas Piranti kan jangan. Walah, ini kalian belum sempat piranti. Oh alah, ini kenapa-napa. Iya, Bu. Gluban, Mbak, gluban. Mbak, badhe mendhet napa, Mbak? Rangkune pintenan, Mbak? Niki sak untine 3.000, Mbak. Kula mendhet kali gangsal nggih. Malah menawi sak nonton nggih kula dereng bati nggih, Mbak. Boten saking kirang napa sifat kasih mawon saya gangsal nah. Saestu, Mbak. Niki pinten sak niki. Nggih, pun lah sak mendhet kali mawon. Nah, nggih, Mbak. Silahkan Mas. Iki apa nih, Bu? Oh, nggih. Kita nggih, Mbak. Nggih. Iki. Iya, Mbak, sami-sami nggih. Nuwun. Buahe Bu, buahe niki. Bu, niki anggere kula pinten nggih? Niki kalih dasa mawon, Bu. Wah, nggih, kula mawon. Nggih lah niki kula kene nggih. Nah, iki mboten kathah-kathah lah. Iki mboten sisan kalih jeruke Bu, jeruke manis kados bakule niki lho. Sakit mawon iki. Kalih mendhet bakul ya mawon, Bu nek enten tak mendhet niku nggih mboten enten to, Bu. Sampeyan niki wonten-wonten mawon. Nggih menawi enten bakul sing ngeten panjenengan saged dados swarga nggih, Bu. Nggih, ya mboten enten. Pripun? Nggih niki lah. Niki susuke Bu niki susuke. Matur nuwun nggih. Niki mboten sekalian. Oh, nggih. Ya, Nggih. Oh, Mbak, Bu, Mas, cemile jajane dipilih enak-enak murah-murah niki Bu. Iki pintenan nggih, Bu. Iki kalih amunan mawon nggih. Oh, lah niki kula tumbas wolu cemil wis arem-arem bakal mawon nggih. Tak reseki nggih. Nggih. Mboten sendamen apa, Bu? Mboten, Bu, sampun cekap. Nggih, niki nggih. Nggih, tenuwun nggih, Bu. Nggih. Sawung Mas, Mas. Mereka Mariana. Ini apa nih? Nggih. Mas. Mas. Mbak, Nggih, Pak. Mas, pinten, Pak? ini dasa mawon. Oh, nggih. Siapa ini? Nggih. Nggih. Terus nggih, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Wah, niki tiyang anyar ta. Oh nggih Mbak, tepangaken kula Yati pindahan saking Magelang. Nah, kula Rida Parwati dipanggil mawon Rida, kula bentuan. Wah Mbak mawon terus awet enom kok. Mas sakit mawon sampean. Lah niki sinten dah? Niki adik-adik kula Yatni namine. Nggih, Mbak, kula jeng wonten rumiyin monggo. Lah nggih. Alam mugi betah nggih. Niki anten tanda tetangan. Oh nggih Mbak suwun nggih njur ngrepoti. Alah mboten, mugi betah nggih. Kula pamit rumiyin, lare kula ajeng pulang sekolah. Oh nggih suwun nggih njur ngrepoti. Mboten napa-napa riyen nggih. Lah.